Aku ndek bengi ngipi, Mas. Rumahsaku dadi dokter diundang Pak Sindre kon nyuntik anake jenenge Suster, luwih Suter lho. Tak suntik bacut ngeteter aku disarapi lemper. Wetengku blender, menter-menter kaya bal beter. Bali numpak motor binter, tuku numpak swanter, kebablasan nabrak pager banku mubeng seser, setangku kenger. Bali rasido numpak motor binter, nanging aku numpak helikopter. Tekan ngomah turu maser, kebablasan bunker, tangi tenger-tenger kaya ungker, motor riep-riep buka onder. Bareng dibuka ngiler rambune banger, dirubung laler aku madang ora seger. Goro. Apa Pak? Pak Jaman Edan. Dalem Mas e. Iki aku arep takon. Ya takon apa? Jarine wong-wong ndelok wong-wong bojone loro ngono ki kok romantis meneh kira-kira menurut jenengan ki nek bojo loro ki ya iso nglakoni napa mboten? Lah nek bojo loro nek aku gak penak Mas. Lho kok iso malah? Gak penak nek kanggo. Pakone arep rabi loro iki Pak Jaman. Aja ngono kuwi. Nek wong Gak penak kok nek lagu bojo loro. Lho nek lagu enek wong biyen yo enek sing bojone loro. Nek kanggo aku kleru. Wong lanang saiki kok bojone mung loro kalah podes Mas. Kok iso? Iso paling ora iki nek wong lanang bojone nek telu papat. Lah kuwi Gak kok loro iki. Ora loro ra Kuwi jenenge penak. nek papat ku malit, Bos. Ngono. Malit. Nak loro sapa? Nek loro ya kacung motor. Iya. Yo. Kuwi romantis Kaya bosku gethuk kuwi bojone loro. Ndek kacung motor. Ya kacung motor. Lah sampean Dalam bojo loro iki lagune piye? abang biru lampune disko. Terus Awakku rumas mikir bojo loro. oh berarti awake kuru nek bojo loro Iya ya. iya. Berarti kacung motor kae ya lemu men bagus men. Lah mergo kopen. Oh kopen donyane oke. Oh dunyane. Berarti nak kacang motor nak bojone telu papat tambah lemu. malah lemu. Iki kacang Bos motor kacung. iki. Berarti mah lemu. Terus lagune Telung lah aku teko ngendi ra genah lho dikekok yae. Kok balik iki yo. Telung Iya. dino. Telung dino mulai mrono. Telung dino bali ning kene. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo Mbak Rondo. Ya yo rondo neh ora rondo. Rondo yo gak jalan opo. Minimal gagak ki yo Rawan. kacang motore langsung perawan malih yo. Ning nek Rondo pengen apa-apa iso. Nah, Perawan? Nek rawan ora iso keturutan. kok iso? Lah mergo urung kulino. Lah yo kan diajari. Lah nek Rondo mesti apa Wis kuwi jenenge? pengalaman. Wis pengalaman tur mesti dicepakno. Pengalaman belum tentu penak. Ning penake yen duwe bojo Rondo apa-apa mesti wis dicepakno. Sebab apa kok penak bojone Rondo? Amarga Rondo bolongane wis Ombo. Berarti sandas to. Oh alah Mas, kuwi wong ganteng-ganteng kok drijine kurang. Kurang piye to, Bang? Genep kowe. Driji yo gur 7. 10. Hitung sik. Jiro lupat mo 6 7 8 9 10. Gak, iki gur 7. Gak hitunge njajal. 1 tek 2 3 4 5 6 7. Lho gur 7. Oh alah tak hitungane piye nek. Ya hitungnya nganggo teke kuwi lho mari. Sing mari Citek lu gak mau cekel dan drijiku tak wah gara-gara. ala kowe wong tuwa malah drijine muncul piye, Mas? Muncul piye drijiku ya 10. Kene, lah itu gede. 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh genap. Lah hitung lah. Jiro lupat mo. Nah, simpen. Nah terus iki. 10 9 8 7 6. 6 tambah 6 tambah 5 piro?
11. Nah. Yo yo. Yo ora. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Saya hitung aku, Gon. Yo hitung ta. Jiro, lupat, mo. Yo simpan. 10. Hop, opor 10. Aku naku, ora iso. Sing hitung sapa? Sing hitung aku. Yo yo ta. 10, 9, 8, 7, 6. 6 karo 5, 11. 11. Yo wis padha iki. Siji-siji iki. Iki jane iki sing bodoh ta. Yes. Amal tanpa ilmu repot Pak, ora ngerti kuwi garom apa kalal, kuwi watu apa aspal, kuwi kodhok apa kadal, kuwi sepatu apa serandal, kuwi kasur apa bantal, kuwi luku apa singkal, embuh angger diuntal ora ngruncal dianggep kalal, ning akhire nggih nyengkal saking ngoten apa. Mboten. Santri iku kudu sregep luruh ilmu. Santri iku kudu sregep luruh ilmu nggih bener apa, Bu? Nggih. Banjur diamalno kanggo ngibadah lan bekti nguk ya. Mas, aku pengen takon. Apa to tegese garwa kuwi? Napa, Pak? Garwa niku sak ngertiku nggih sigarane nyawa. Salah, Mas. Lah piye sing bener, Sing Pak? bener kuwi nek garwa kuwi siji sigar siji dawa. Sing sigar nggih mbok wedok, sing dawa nggonanku. Dawa nggonamu jarine wis ora. Tadi kala biyen. Yen saiki wis gak iso belas to. Alah keplek. Wis ora iso kluruk, Pak. Iya, babarisan. Ngampara ing ngawang. Sebabe apa Mas lampu kok iso padhang? Ya mergo wate gedhe. Salah. Mergo ana listrike. Salah. Mergo ora udangan. Ora kleru. Lah piye? Sebab mripatmu melek jajal. Nah to. Berarti sing mau utuh-utuh kan peteng. Lah peteng no. Ayo coba merem ora ya. Arek anek setrum anek. Alah. Arek wate gedhe. Wate gedhe. Salah. Sing penting mergane kowe melek. Jajal merem mak peteng. Nek picek. Ada teko. Ya. Pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Ya padha-padha pintere. Pitik putih mergo suci. Suci. Gak salah. Suci sapa suci sapa? Salah. Piye? Oh, salah kabeh gak do iso. Wis pol, mentok. Nah. Meso pinter pitik ireng. Mah ireng rek pinter iki. Pinter. Lah pitik ireng iso ngendhok putih. Pitik putih kok iso ngendhok ireng. Pinter pitik ireng. Pitik mana ndok ijo iki. Ndok ijo rong tau roh. Kowe nangkep Ndok bebek. ndok ijo to. Toki. Kaya Yo sik tak teko sik geti. ya teko. Ndok ambi pitik metune dhisik ndi? Iya kowe. Ndok karo pitik metune dhisik ndi? Iki dipasno apa diplesetno? Sik. Serawe. Sik. Yo. Gang, teko, Teko, arek teko. Iki kudune lanjutane mau to. Yo. Nah, Yo teko. kadung ta. Nggih. Pitik ambi ndok metune dhisik ndi? Nak aku ngarani sik pitik. Lah kok iso? Lah lek ngomong piye ki? Pitik karo ndok to. Ngomong. Lah nek mamane ndok karo pitik sing ndi? Yo tetep sik ndok. Oh ngono. Lah ngomong karek omongan kuwi. Lah kono omongi sik kok ora tuwek-tuwekan kok. Nek tuwek ndi? Lah yo Lah nek tuwek yo kowe to le. Rambut wis putih kabeh. Tak brengos-brengos itu. aku ki kan wong tuwa kakean mangan batang beras, mripat wis ora awas, peyek wis ora Cerdas. cerdas. Aku mergo ndekno Gas. Tapi saiki iso ngalor iki. Lha saiki wis ora obat tabit tok. Ngono kok. Ngono lho Mas. Kanto ora. Wis mbok kagum kowe. Sapi madhep ngalor, buntute ning ndi yo? Temu ndi yo? Terserah to, Mbah. Temu guri, Mbah. Temu guri. Bener. Bener no. Ngono kok iki. Bener kari. Ayo
ben rotok spirit malah kem. Apa mau? Apa? Yodit tempek set. Iku ora saru lho. Apa le? Dia nek PPW gak saru apa to, Mbak? Saru. Lah apa? Mas omelet diantem dingklek klesetan ngono lho, Mas. Iya to. Singkat apa, Mbak ya? Yodit tempek setan. Terus Mas omelet diantem dingklek klesetan. ya nek PP kuwi mari. Lah sing apik ya kuwi. Singkatanmu medeni, Mbah. Gak. Medeni sapa gerang-gerang apik medeni. Awas. Oh, iya. Oh, iya. Loh. Oh. Yo.